Alhamdulillah terus. Kita orang yang gaji. Mas Gareng. Oke, panur tentang kami kalian ingkang sok-sok agung agung ngawi. Ya, sedheripun Bapak Onian Wahartono. Kalian Bapak Dwiyan Kodastika Yunatanto Wiraka Bupati kalian Wakil Bupati Kabupaten Ngawi. Bener. Nggih. Sakalipun dalu menika upatan para jenengan-jenenganipun kalian sedaya warga Kabupaten Ngawi. Iya. Nah, yang ngono iki acarane kupatan ya, kupatan kok pergi halal bihalal. Piye? Halal bihalal. Halal bihalal. Acarane halal bihalal. Oke, coba saiki aku tak takon karo kowe to. Kadhekan apa? Sing diarani halal iki. Ngeten nggih. Nggih. Jadi dia menganut kadiwasan kula ngaten nggih mawon. Mengke kesan dijenenge enten sing luwih pondok. Nek halal itu saged kula itu nggih sah resmi utawa entuk wonten mawon gampangan. Halal iki sah resmi oleh nggih. Lah kok terus halal itu? Halal bihalal kuwi gosek tekse entuk padha entuke. Ono. Jadi bisa padha entuke. Heeh. Aku itu kowe do entuk.
Apa sebabnya halal bihalal kok identik karo lebaran? Ngapura. Sak ngerti kula, entuk sing paling apik iku entuk pangapura. Wah, bener lho ya. Entuk napa-napa iku sing paling apik tumrap iku entuk pangapura. Dadi sing njaluk ngapura ya halal, sing ngapura ya halal. Jadi halal di halal. Ya. Ya kaya ngono genah. Aku ki bola-bali perlu tembok halal bi halal. Tegese apa ngono aku ki? Ya rendang. Nek jane nek aturan-aturan ku rasane dadi bodoh, Mas. Wah, Rumangsa salah yo dandalo ngapura, lah sing rumangsa bener yo dan cepet-cepet nek mari iki pangapura. Lanjut, alhamdulillah kalau digelar ringgit kados dari jadi kalau semanten kotak telu orang kita dari yo metak lo kene orang enek kok kudu latihan lho Tobi. Muhammad dinamakan tanpa naskah nyatane ya dadi ora ketangguh iki. Ya kudune kok pengurusnya anyar. Pengurusnya Kalau sampeyan bersolan ikon kok. Sapa pengurusnya coba? Ya ora sak sebute DPR sebute. Wis disebutke pas kok kami krono iki abiyadi kula anak kula putu-putu kula bapak dinawi iso manunggal dadi iki kono biyen. Amin. Awake dhewe ki anu dadi wong tuwa ya. Lah iki to. Awake dhewe ki arep ngopo to? Upama laris wis piye-piye nyatane aku ya laris. Ora jangan. Anu to. Aku arep baca sik karo Kang Petro karo Kang Gare. Ya pasana lebaran. Baca sik aku nek kene lak paling nomor mobil rumah dalem sampean. Kang Gare. Yo sepira dene rukun terus Kang Gare. Ora wong tuwa ya kek lupute. Jadi dulunya bener itu orang yang wong tuwa, dulunya salah itu orang kecil yang wong nom. Nah, ngono. Ning ya kuwi kok. Piye kan? Nek kuwi jalan ngapura ning nggonku ya terus suwe-suwe. Lho, ngapura? Lah sing mbok inget iki ban sae kira-kirane apa-apa ae. Ngerti kira adine iki ora patek gobek-gobek ya gelem. Nggih, pakurmatan agung kula panjenengan agare kangge begini ana anakku yo tiket sampe ana guruku yo bapakku abang Kiron ngono dulurku Mas Indro yo di depan mrene. Nyata iki karo Abah Sakiron ya diampiri kelire kabeh. Ayo wis pokoke butuh apa-apa ki sowan Abah wis tenan. Toto beniki mbok dakoni, Bu. Apa-apa semedane kebayang karo iki dene wong abahe karo tiket. Wah, iya. Kula kae dulu gagal kapan. Mane guri kan antang wis Wayangnya partai tambahan ya. Wis kok. Gagal kesemanake kowe ijen iki ora apa-apa kuwi kan maju. Tak Mbak Tiken ya. Kanggo ndereke anu apa kuwi sadurunge ngaturi Mas Dudo iku sing diatur bukan maju do dhisik. Oh, masuk dhisik. Dadi kok ibaratnya kuwi tuan rumah. Ya, bener. Sadurunge ngaturi Mas Dudo yuk coba ngaturke lagu wajib yen pas lebaran ngene iki. Ana lagune yo. Lagune apa to? Lagune judulnya Idul Fitri kok kayane dulure wong Mas Dukung Darmoyo. Iya. Iki jare nek bawane. Nek bawane Mas Dukung gawane iki pangkur, nek guruku selanjutnya dimaksud Sudarmono yo gawe gowo gawane dandang yo. Mujari raya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso suwene kameper wong aku mung kanggo sugih diri. Tetapi ukune kan berarti merenggang aku dos ono halal di halal di ngapura sapa
samang ning bupati aran abrumi kuwi bawane sing repot guruku Wadi jadi mantep sih haji mantep sih dandang ganda ya bro terus lagune iki sing repot Mas Dukung dan Moyo Warang pokoknya para guru sekolah mereka yang 6 orang Mbak Ukun orang Duk Tuti orang Duk Rizki orang Duk Tia orang Tok orang Diri Melani orang Wanda Warung orang ini makan lagi Marung. Dok, kabeh gak perlu meneh. Lagune iki Idul Fitri dereke Mas Dudo karo Mas Bondo yo. Ya, yo, lanjut yo. Wilut Sendalu, Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Wilut Sendalu, Mas Mondol. Wilut Sendalu, Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Banyak regeng masyarakat kami dalu punika tumplek blek wonten ing alun-alun. Sore wau panitia bingung Mas. Sebabe Perkara mudhun ulung-ulung niku panitia bingung. Untung kok enten kula. Langsung panitia kula telepon. Mas, sampeyan siange nyah. Masa yo nyah tok. Nek nggih tempe tahu sakontone. terus apa? Yo kuwe Mas. Kowe Tak kira arep nerang udan ya Pak. Nerang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Kita dong eling-eling boleh belok lho. Pripun? Belok Nggih niku leres. Takut dalam takut bereknya Iki asline perkara meriah malam hari ini iki mboten napa-napa. Suasana bisa seterang malam hari ini. Iki mergo dalu
punika wonten dagelan sing rupanipun kaya Malah ini bakal. dipandu Iya. dulu ini bingung ya. Kaya kok bakal ya. Lah kowe kok bakal ki ndoke siji kok. Redokmu. Wah. Ngaturaken nuwun sewu Mas. Nggih. Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae, kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Wah. Mohon maaf lahir batin. Tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak Obrik Wisbayanipun, Pak Camat, Pak Lurah, lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin, amin, amin. Oh, kantoro kantoro apa? Aturke apa Mas Bola? Sekanten ugi kula Mas Petro Nggih. Nek pepingan ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Derek alal bihalal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Nggih. Ayo, kantoro kantoro apa? Kalau atur dhewe kok diaturne. Yo ngatur dhewe diaturne kok. Kok menawa itu sampe sing makili Nah. Mas ben sapa. Lalu lagi kok piye? Ora ono dhewe. Iki dak cuwe iki lho. Nggih. Kula tak mangkat. Nggih, kula tak mangga ngaturaken padha kalih tatang iki. Ora apa to? Kok padha karo kakak, lho kowe iki iso mretek ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ucapne apa? Kok iso kaya kaya final izin Bapak Ibu mohon maaf lahir batin sepinten agene ngono kae lho. Kuwi ora iki inisiatif dhewe. Aja kok tiru kancane Kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten ageng gadang kula. Sepinten insur aku jene. sepinten agene kaluputan kula kok agene badan kula lho. Nggih. Piru banget. Nggih, sepinten ageng kalungkutan kula kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Nggih. Wis ah. Wis aku ya ngapalin mboten kok mitrok ngono. Lho arep iki ya mbaya tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kowe. Mboten ngono ae. Kartu lagu pakai Ngawi ini ben maju lho dikapakne. Disuruh. Ngene. Pas mundur. Balun iki nggih dirawuhi Pak Onik, dirawuhi Pak Antok, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati itu ada misi-misi dhewe iki wong Ngawi. Mbok yo kowe iki iso ngekeki gol Pak Onik lho. Kumpul sing sakmono bani ora cek ora kumpul alun-alun iki. Ini lo Mas Kodol maksudnya. Wah aku tau ngene dompet ilang. Sudah bilang maksudnya awakmu nek kene piye carane nglenggahno para tamu iki piye lak ngono. Apa budo setruk kae lunjuh iki. Angel maksudnya. Masyarakatnya ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Kami ini ben maju dikapakne. Disuruh. Angel ngomong karo mondol iki angel. Angel lho, angel. Angel ya ora digarap. Tekan kuwi. Bisa wis wae. Ngene lho, panggung iki ben ketok piye ya, ben ketok murut piye. Oh, dijone ben aku bobok. Murut semene. Tegese murut ki suasanane ben ketok banget, ben ketok gundhet, ben ketok rame. Ngono lho. Lah awake nuwun sewu nggih Mas, enten nggih. Nggih. Karo kejenengan kula Mas Wandel iki kan ibaratnya karo seniman kan isih junior. Nah, Nek nuwun sewu yo ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupantan, ya kuwi pangapunten enek sing luwih pokok, ana sing luwih senior, tapi tesih tengadap iki Mas. oh nggih, seperti itu. Wah, ya. Telepon mau ngadap-ngadap kok ngono wae. Wah. Banyak yang betul-betul. Gini, ini tahun nanti Surabaya. Karo Ibu Gubernur, karo Pak Gubernur. Jadi halal Mas Bro. Paling halal bihalal. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nusantara, ora ana ning negara liya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia, Mas. Kalau aku mungkin ya.
Nah, nggih. Lah niku nek dadi penguri-uri kudu dilestareke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenang. Ngono to. Jadi tradisi itu ora iso ilang nek Malaysia yo ora ono orang Indonesia ora ono. Waktu ini malah iso negara liya-liya itu malah di Indonesia itu. Saged mawon nggih. Akhirnya kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angin-angin sing babar kaidah tumuju nang kerukunan. Ya toh? Kan iso iki ditiru negara liya maksudnya. Wong Indonesia niku sugih ngenipun budaya kok Mas. Pamilone Wong tembunge gawe mawon rumpun carane bangsa dumunung ana luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Nah, Indonesia itu sugih nggone budaya mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Miangas sampai Pulau Rote, iki sugih nggone budaya. Ning sakala mangsane enten sing wong nggone dhewe iki sok lali teng budayane dhewe kan. Lah kalau mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya karawitan ora ngerti. Malah wong maca praja niku mengke sing seneng. Dhewe itu kalau masa bodoh ya Ren. Iya. Nah itu berarti tugas penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nyatane Mas Bondo niku sakniki wis dadi guru pekrawit. Nah, berikut masalah lomba kerawitan ke pendopo Lho, nomor 3 Mas. Nomor 3. Pesertane piro? Pesertane 3. Berarti yo Tapi kan melu awake adil. wong melu muri-muri budaya. nek perkara murid-murid itu jane tugase kabeh. Nggih. Pemerintah yo digatekke, penimane yo kudu kreatif, masyarakate mendukung. Jadi pemerintah gatekke, nek senimane wong ora iso kreatif wong nang bae, gunane apa? Ora kabeh. Nah, senimane kreatif pemerintah yo memperhatikan tenan, nek masyarakat ora mendukung ora iso bertanggung. Wes, ngono ya. Gayung bersambut antara pemerintah dan seniman harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Iya, Mas. Soalnya simbiosis pluralisme ngono gitu. Iya, Mas ya. Oh, katanya nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luwih pono, luwih paham luwih babagan budaya. Apa? Lho, Bapak HM ah, Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakipul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. bener Pak. Ya tulis Mbak. Oh ya, Oh, lo di aturi tidak berarti apa? Ada keterangan dong. Nggih, Pak. Tapi belum jadi. Lah ini kembang pari, Apa? wohe tandur,
wong sak ngawi panjang umur. Amin. Kembang tari diwadahi tapak masoni ridho barokah. Amin. Nang Surabaya nggih tuku cengkeh apa Mas Anto duwe akeh. Amin. Tuku klopo nggih dicampur manggis artinya yudo saya laris. Amin. Tuku rokok nggih wadahi tambur cengkeh pelok rezekine akeh. Amin. Ya alhamdulillah. Wong iku kudu bersyukur kok situasi kondisi apapun aku. Kowe ganti kowe parikan dhewe barang aku. Sapa? Aku Dewi. maksudku iki piye? Tikene parikan anakno. Elok yo diwehi parikan. Lho iki aja. Yo pamane nggih dengan dodo dilakukan sampah, hubungan kondor justru hobimak. Amin. Wes lho. Padha iki sama mati sampeanmu. Sabar. Jinan double. Rupane pripun ketemu foto nek gak rokokan. Aku kira ngomong. Ya nuwun sewu Mas. Wanget ra karo alun-alun kawin. Jamu ya Pak. Suwi lho aku lagi roh iki nek yudo ya gak lucu. Mondo ya gak lucu, kirun gak lucu. Nek taun ngarepe garing pacitan. Lucu. Gak. Oh, kantoi ngarepe piye? Waduh, akhirnya cedakan impor ke pacitan. Rokok marah-marah takok. Wedang ngawi kakak lepek diselek ngelepek betul tangkir ditentang ono pikir leres kopi umpak ing pikir mata gelas Itu gak kena gelas. gelas jejel gelas orang jago buat orang saya dikimbal orang modelnya Sejar kena ikan saiki kok kita. Nggih. Ora kene. Nggih, ngomongan iki merah ya. Nggih. Gua cek rong adah. Wah, karo panitia. Pirang-pirang slok. Lah dalan barang rokok. Rokokan. Nawai aman dhewe lek wong murid iki rukun karo kanca. Kok terak adane. Menjaga kesatuan dan persatuan. Ya, kelompok ini lagi kelompok ini. Duduk rukun ojo podo royoan. Menjaga persatuan Dan kesatuan. Nah kepada sedekah piye? Rokok ini kaya panitia sah. Sapa mereka Kabupaten Ngawi sah kanggo sapa ae. Betul dalan-dalan wis halus. Masalah iki lho sembarang. Kita dibalik. Lalu pengen ngomongin ngono. Kok tangkem malah. Makan dua-dua. Ikan oke. Sing ditani iki lah iki putih kuwe dok. Aku lagi alhamdulillah ini tak nopo jadi karena kuburan
dari raine maisan. Ngawur nek kok maisan. Iki ngono pijik. Iki yo ngawur apa? Iki ngono tahu gula. Pak Adoh men. Kalau bisa kok gula. Ayo sing kedak-kedak. Goblok ya. Banyak aku ki butuh kaitan aku sirahe muni. Banyak banget. Garuk aja. Ada pin. Ada sirahe. Ada itu. Betok asal das kurempok minggu bayaran piro ini kurang ada tiga atau empat komen model ini abang ngomong dikatakan nganggo botol lho iki. Dulu rata omong itu dulu di anakku kabeh wong biyen ki urung ana sampo kuwi nek kramas kanggo merang bibong nek sikatan kuwi urung enek order urung apa sok-sok areng terus kanggo botol dibuke go botol untune lah kanggo kuwi tak rontek wah unggahnya ini kok sing realita surah realita piye kok sekarang sampe botol rontek banyak Ora ikan menyawang sirahe modal modal Piye kan barang itu kok bilang. piye. apa-apa Ya, aku orang apa itu kurang jalan malah Mane to, nek banyak iki, kaya iki sing kene iki dipacai, sing iki yo dipacai. Malah pengen paine ape sing iki, madu bareng. jangan Iki ana cangkeme loro Wis tae lagi apa? Masa nggih, sugeng dalu. Nggih, Bapak dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, ditepangan kula niki, Pak. kok gak lihat oh malah cangkeme dari ngelak ngono. Bapak Kunteng. Nggih. Nek niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Napa? Radityo Raditya. Nggih, derek pitepangan kula niki salintri nggih, Bapak. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih, Bapak. Menawi kula tasih belajar nyinden, menawi kula entuk-entuk-entune kula nyambang ngapunten nggih, Bapak. Ampun didukani nggih, Bapak. Mas Raditya nggih. Pangesunipun Bapak Kanten. Kuwi mboten kepanggih jeneng. Bapak. Tahu kepada kau? Tahu Tahu tak kau? Iki nyapa? Iki nyapa? ini dorong gue nak ini tak salah ae tadi beda kok lah nyapa wong niken yo mau makan jalan kowe golek ada Nyela-nyela lho iki. ora kok nyolong kenalan iki biasa iki memang kok aku ngene Kudune ora mundur. kudune aja mundur wong aku ini Lah piye nek kenalan? yo kudune maju lho pun Pak Dalan kabaripun tak sami sae Pak buku iki tambah lapis Malane karo sakite ndak, malane.
enggak nih. Itu kabar. Tak sehat. Mikir ini menang dikira senang. Nah, asli nih, mikir. Kok iso mikir nggak? Rumah sakit mikir gerak enggak? Ayo mondok kok bicara setrum. Rumah kamu senang, berarti kan dokternya rumah kamu senang. Mendek, atau mendek ibarat mendasin. Gue itu dokter tidur. Mikir itu kalau mundur, mikir kalau proses. Nek karo Mas Pilok nuwun sewu jejer. Tapi kok ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng aja itu penyekat. Niki lho. Bagus, niki termasuk Dimas Diamput. Orang nyampuk. Nyampuk. Orang yang ngomong kuwi iki dinane iki dina riyaya. Kudune saling memaafkan. Saling Ucapan jaga-jaga kamu ngetabung. Ucapan jaga-jaga tigo kalah-kalahan. Pak Ibu Pengen melas kok. Aku nangis kok apa nangis kowe yo. Gak nangis kan. Pak Ibu pas satu juga. ayo nyanyi ya. Nebak. Apa? Nebak. Ini lagu-lagu. Oke. Wah, ya nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku kini gandrung soplo ceritane. Loh, nek antara wong papat iki sing gak Aku wis kowe rasa. Iya. Ojo golek cowok ganteng-ganteng nglarang ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki, kire era juga. Aman. Aku biyen ya tahu Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Bae sing kok marani ae yo. Larang ati. Paling pertama lagi loro. Terus ya. Kita sih kalau saya SMP kok ngomongane kedua. Kelas Ayo bisa. Oh, belok barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak mana ini sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok sing tenanan gae. Tenanan apa wani kerabati aku? Oh, maheran duwe. Apa, Mbak? Iki sugih Kok iso? alas mantingan sampai juru Banjarjo dituku untuk Januari panen kethek. Ra ngerti kesugihane mondok. Ora ngerti. Omahmu wis cagake piro? Cagake 12 bang iki. Apa? Jangan ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat ning tengah to, sing 8 monggo opo ngoten. kaya pendoponan ambruk. Kayak omah ramah tamah. Anak angin kolor itu. Sopan omahe. Mari Kamar mandi orang dengan omah dari ngobrol lain-lain. jadi bukan ada. Nyanyi gawe itu. Iki lho. Aku mati ya ra trimo lho lalane kan. Iki wis tau kok ganteng kok. Kan, maksudnya ojo teman-teman, kuwi pun sak sore iki jero kopi. Aku jenenge Ayo keren, bar mangan sumpil. Bar mangan sumpil. Sing wedok ora masak, terus meter. Jadi baru kak ya. injek kancing Mas. Itu kata ngatur. Kok iki sing budaya ki seni Sing ora. semelek. Oh,
sing dibawa ora. Iya. Jadi gak berkangkang kan. Tahu dapat aku ngene iki. Terus dhek menggung iki lakoke cek menggung alor. Mereka malah kayak udah bagus ya. Putar-putar. Maaf. Aku mas. Aku loh. Dadi. Gak ngono. Alamat iki cuma ngomong neh. Apa? Kompor. Apa? Ah. Wedok kaya ngono rate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbak dasu. Lalu komodo rate karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang ae kalah karo kene. Lah kok saged Dene nang nyalonke DPR. Banner iki pasang sampe. Oh, alasane prapat dene. Ya iki. Ini paman. Tresnaku marang siramu. Paman nek ngomong kan mereka malah gak apa-apa yang udah enak. Ini ngengkel lho, kenale kan. Ndek sure tak omongi ngengkel kono aja nggo campur sing iki lho. Kelai. Campur campur supaya lho. Sama sekali lu garing. Ketinggalan mas Niki. Biasanya kalau pun sudah jadi semua. Orangnya ada berarti bayang. Benar kita pak. Aku ini sedelo ae ngono. Ngomong iki aku ora demen malah ini. Lah kene. Akhirnya aku yo kering. Kayi. Iki ngapa? Kedek iki kan jalan. Iki lho. Kan bareng ya apa-apa. Pak Bupati keluar lunas dan langsung. Guyon. Bang, abahe wis lunas, ikan wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas kowe kok iso Kene wis. Aku tidak BRI. Aku di setor nih. Rumah. Nani. Ini lagi. Banyune karo kacu. Tresnaku marang siramu. Tak kelang-kelang malang-malang putung. Petai dodok utai nu biro sedumuk bau senari. Kok isane dulu baru iki ya kan. Dulu baru. Dumuk Baru. batuk. Ayo milih batuke. ayo nek baruke. Rumangsane nek bau iki kok kasar. Bukan. Biyen ki nek majalah Joko Ludah. Nek sing diarani kunjung kita lama, cilik nang kene nek kunjung nek baru kita cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong. Perkara majalah kuwi aku geger karo marang wong. Lah iki lho gawe tak kei kunjung lho, Bang. Ya ayo. Ora ora. Ini jane di kelabang. Oh, bisa ngopi. Piye ta le? Lupuk bisa malah gak kita serem. Gini lagi. Aku udah enak.
Gue bilang besok banyak ini. Saya kalau teo. Lupa Mbak Niken, berarti Pak Pundi. Tapi gua tahu Mas. Oh, teman. Senang lek dino Mas. Selain dino terus. Apa sing aku bojoku? Sing aku bojoku sapa? Ekrok. Oh, Sebenarnya aku bojo sama orang apa gugu. Kali ora pareng koyo ngono. Ono ingsak boleh taman mata pahlawan kene. Sutaman Pahlawan keputren. Pahlawan mendembok kuwi. Pahlawan bersama kaputren. Ya. Biar masyarakat Ngawi pirsa Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Setunggal SMA pinter nyindet Mbak. Alhamdulillah. Anake mondok sing wedok Mbak. Kelas semester meten. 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 Ngawur. Lah ya kok. Wis lairne kok. Wis aku banyolan ki suwi lho karo Lampune sulap yang dhewe. lainnya yang wujud bayi kan kayak kamu jadi ketek bojone mandel ki lain-lain anak iki pas Matan Songo musuh tikus ora Matan Songo bagi nang kupe nang gas nang sektor nang pertul maka kalau mau di rumah di pertul kayak sekarang ngerti anak kowe. Bisa banyak kulit regene kaki gimana kalau itu. Ada bayaran duit. Foto tak kita kurang saing itu apa butuh ada kowe. Hati-hati ujungnya pasangan gue percaya waktu itu palsu loh Mbak itu palsu aslinya tak ini ngawur masak mono oh enak rasanya jaminan kan selamat Bernate kulitnya bernate kontrol Indonesia. Ini berarti kok mesti ngombat. Metrek, sumpah. Kakek mangan sumpel.
Lalu belum diulang tangan. Oh layak bokongnya kandel. Pepesan toh. Tangan yo. Yo. Kok bisa yo kowe. Kowe nek gari nek tadi. Apik juga kayak apik ya itu Nemen lho. pakai komplit lho ini Suarane apik, pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya ora. Lah, dine mondol iku. Pripun? Lah iki apa? Bisu. Bisu bisian. Mondol iki. Omong jelas aku lalu kok bisi. Kok sing goblok ya gede kae ngomong bisu wis video. Lah ngono bangga bikin kok iki aku. Ya udah, ada apa iki Sinan kula mawon. oke ini kopi buat Anu mawon, dicampur mawon. oke
Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Iken, kupatan miras pantes halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan ini tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngapek, Hongkong ngapek Taiwan, nek kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa, mesti ana kupatan. Nah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa, nek zaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Zaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jam Sunan Kudus ngundang muridé Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia, Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpuhke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembugan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean, sakwise lebaran miras pantes, maaf memaafkan, saling padha njaluk sepura, akhire nganti sabrene dadi halal bihalal. Paham? Kula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nek pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja cepat, dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Ya nek upat karo lepet iki kan kaya SMP. Lepet iki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan, pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek upat isine beras sing putih sing wangi, nek lontong kuwi wujude dawa. Sok kowe ngerti. Lontong iki sipate wong lanang, ya ngono. Ya dawa, enake nek diuncen. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibulan tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteke napa, Mas? Mbok tak jadi foto. Nek kowe urung nek sing pojok iki papat kok. Malah meletek banget. Buntere jadul, wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kosong, kembali ke fitri, entuk cahayane swarga dan kijamo nur kitahya. Dadi entuk janmo sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek kowe rumangsa salah, njaluk pangapura. Sing nduweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Oh, ini iki Pak golek duit rowan. Tentangnya. Ini kan tuh sakit-sakit tombol kangen lah. Engko nek aku omong iki sing melok.
Tuang community center atas buku orang nanggap ya kan? Silakan menghujat monggo. Orang nanggap orang nanggap. Ada netizen itu. Netizen zaman sekarang itu menuntut ada ini apa nuntut kalau dalang jujur ya dalang solusi tetap sesuatu lagi sebagian unsur royalti ini pintar ngerti kode Ngomongnya itu penyawer yo. wong yang berpuluh oke nabang dong mau ketemu apa Pak? Gue dengar tadi kombongan saking anugerah dari sapi kamu dadar. Monggo. Pul. Iya, monggo. apa kulinernya banyak toh Apa? kok jaluk tomborangan Tombol tangan. diatur ke Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Dirawuh kabeh. Nggih. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Anto kintunanipun. Waduh. Niki Pak Bupati gak nyuwun-nyuwun Apa masalah. kowe iki mesti kintun masalah. Lah kintun masalah ning Mas Anto. Jelas pajak. Ya. Apa iki? Tombol tangan nggih. Ayo, Bela mau nggih. Masyarakat belajar untuk interaksi kalian. Karena interaksi ini ngarang jadi nah. Kalian komputer. Ya, Iki tuh ya loro mboten bisa nggih. melu kalau itu saya kok. Aku melu. Sama nyatanya bae, kula bae saya keblok sama jenapane. Ora nyeblok toilet adoh datane pendopo. Mbok menawa biasa nek di wadah. Malah problem kedua itu bisa. Tekan minggu. Mriki lho. Modal sore melo. Iya lah, ngomongin lho tenan. Ingat dari cilik-cilik lho, ra ingat penting kabeh. Kowe melok wayang liya iki. Kira dalan lho. Lho, nek dalan juga. Melok. Oh, jadi mumpung kalau di daerah kalau Bapak di Ngawi dan tim gusur buka. Orang apa itu? Mila malah kayak kayak manuk lho. Enggak. Ya, Lihat yang kita. Oke. Monggo saya.
Abudoyo kurung kepisah nih. Luar biasa. Tepuk tangannya mana? Masyarakat bisa apa coba kita? Izin aturaken sugeng dalu sedanipun. Kagem bapak-bapak yang terhormat datang selonggah datang ajeng. Kula aturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, kelancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang berikut. Alhamdulillah Mbak Kita. Izin apa? Ngawi ini gudangnya dalam. Di Ngawi itu harus dalam sempia. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Orang perlu ada tuh dalang Ngawi wapi apik. Wah, golek sing gremeng ya akeh. Sing butuh nyabutne kleru ya enak. Opret pokoke. Kowe ruh jenenge Mas Rasno kok. Dereng. Kok gendeng iki ya. Iki dalang Werkudara. Wong gede tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Nggih, Pak. Diri gamelan Rais Kulino. Umum Coba musik, penonton musik. penonton Diajak interaksi. menang sih. Ya interaksi. Bila namanya belok. Ayo nyanyi bareng karo kita. Yo konton nang kisih gembira karo keplok. Siji, loro, telu. Yo konton nang kisih Gembira, alira plera, banyune segara. Mikir menang. Yo. Banter. Saya, Pak. Sampai kok keluargane sampai guyub rukun. Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom tuwa cilik iso nembak kabeh. Nggih. Gigi. Apa malih? Musik. Kowe iso nembak apa ibu kan lenggah. Buoni buantok lenggah. Nggih. Dileke aja lali bekti karo ibune. Oh, Bekti karo mboke. Arjen meneng Yo. Tak diken meneng penonton ibu-ibu bareng. Kasih ibu. Tak terindah hanya memberi tak harap banyak kurang banter aku budak ibu-ibu bapak-bapak kabeh wong kuwi yo mbok lagu iki apik banget bareng kasih ibu
pertama ya Duk, nek gigi bukirikne ben bodo bekti Seperti kali ibu tidak hanya ibu. iya lah sing ngeti bapakmu ora enek lagi nih kesane wong elek sudah ora kuwi untuk ayah tercinta aku ini bernyanyi walau hanya dalam mimpi sudah nih tapi ya tak cewek nih kasih dampak kanggo berdoa direwangi sampai jadi panjang tapi uripe tetep ora penak semoga panjang umur kagem bapak-bapak sedoyo Boten pas ya, Bro. Boten pas. Jobek. Lah iya bener. Kasih bapak kanggo ibu anak direwangi saben bengi dadi panjang bayarane ora patek Asli semoga bapak uripe patepun toto Bapak lagu sing viral. Belok maju bareng Mbak Niken. Oke. Apa? Ban tambal. Tukang tambal ban. Tukang tambal ban. Sekarang kita sama-sama begitu. Ya wis tua. Tua batukmu. Diri enak wis tua. Ngejel, Bu. Apa sih iso? Lho tak paksa. Lapor nang arep omah, orang dengar lawamu dewa. Aku malah pengen remes ngene. Ora waras mau akale ada. Yo, anu bal kabar. Tukang tambal ban. Penonton ini tadi sampai tes apa? Macedor. Coba kompak apa ora? Sama enggak sini? Sama anu. Aku tuh. Berapa? Teman aku ngomong. Mbak, B. macedor. Jadi aku kurang bener ya. Kasih waktu. Oke. Ulang ya kata Ya. saya. Macedor. Mantap Oh, mantap. Coba aku. Macedor. Mantap. Ayo. Emak jedor. Iya dalam iso ora kowe iki lho, iso ora. Iso. Mbak ini kan lho. Macedor. Kompak. Kelok. Macedor. Ya kowe. Macedor lho. Macedor. Kowe wong nyapur. Penonton yang ngerti. Modelnya karo aku minta seksi. Bisa kan boleh. Yang kowe aku wangi.
tak boleh. Buat ngidar lho le. Muncul le. Bisa. Hah? Jangan apa? Mau tak bari ini tak bari. Mak jedor. Gas ya. Berkone ini. Mak jedor. Aku iki jenenge Irun wong omahku saking Madiun disangoni kula matur nuwun warga ngawi gotong royong guyub rukun sinden cantik niken salinti ada lemeh saking Kediri body seksi wajah cantik sekali ora larang sopo wae dilayani jangan gapo jangan gapo dagelan gundul jenenge mondel untunge ketok metong dagelan mondel pancene konyol sayang rupane lah kok koyo konti bakul konci kaya konci Ayo, selesai neng iki. Kita mulane kok. Lah iki kudune yo serius. Weekend ben rumah. Iki Ramadan tahun iki. Nggih. Aku ki yo banyak ya serius. Aku dagelan suwek. Kok didodong. Kok suwe to? Apa ora aku tekek. Wah, kok jaga-jaga. Sampeyan boten tuwek sing enom barane kok. Ora kowe lagi pangan togo. Tak brondong. Kanggo ngadepi ya iki bare bodoh selo besar. Bar kuwi Suro tau kowe kok omongan tahun-tahun blekne kowe. Dol. Kok kuwi ora nanggap ta lho. Pripun? Kowe melok aku apa melok kono? Enak iki. Enak iki kene ya. Kowe sesuk ngomong nyewu Kang Bejo. Kowe kok piye kene disewoni? Suro ngarep ki wong dagelan dalang sinden iso laris nek iso nyekel kun 5 perkara kowe. Kun sing pertama, kun mawa cahya, kun balik asale, kun mawa rezeki, kun mawa nyawa, kun mawa cilaka. Serius iki? Kun mawa cahya, kuwi kunang. Lah kunang kun mawa cahya, enek. Oh, kunangnya makan ya. Ngalah. Kun balik asale, Apa nih? kundur. Kundur ning daleme iku mau balik ning asale iki. Balik ning asale iki. Orang itu sampai sih tak balik. Harus motornya sore kabeh. Wong sing main truk kuwi lho. Kun mawa tandha iki kunang. Kun balik asale iki kundur ning daleme dhewe-dhewe. Kun mawa rezeki, Apa? kondangan. Undangan kowe kok tenan. Kun mawa nyawa, kunduran truk. Oh iya betul ya. Kun mawa cilaka, Apa? konangan demene bojone liya. Wis kok kuwi Pak Pedang aku kok.
Pokoknya cuma kun. Kun apa mau? Kun apa? Kun apa? Besok bulan. Dekat negara. Iki itu saya kersake aku ragenan. Apa itu lagi kangen negatif itu buat ya. Ora lah. Tinggal lu ada lagi. Kowe iki ya janu Pak Bro, dereng bak komel. Oh jangan bumbu ae terbuka iku buat. Nek karo tekan aku. Larase apa to? Belok dari WMC Wayang Manyak Komuniti Jakarta. Iki wau dhewekan nek ngersakaken lagu duet Mas. Berapa? Lagune manis. Oke. Ngersakaken Mas Mondol. Yo, anu pengen nyati dia tuh gitu. Makanya hati kalau pas direng nanti film-film Pak. Dia pengen manis nih, manis ini apa? Kan? Buat karo model. Lagi. Manis dek. Kencing manis. Ora apa kencing manis iso tandani. Manis. Kowe pancen manis, tapi kowe kantor. Nek kok anu aduh nek Manis. Iya Pak. anu aku putunya abae Jenderal itu tau mas lah, itu pokoknya aku melu Jenderal, aku pengen foto karo ikan baik. Ikan baik. Itu bocah ikan karo Saret. ikan baik. Iya. Iya, saya juga nih dari dulu dah. Oh Pak. Anakku, Oke. anak itu. Lah Cindra nih. Jenderal saja. Kan duket kalau tak sabar kowe. Duket. Iya, ini tak sama nih. Kowe ragine kuwi Laki-laki. karo bojo Cina. Namanya siapa? Oh, Jenderal. Mas berapa? TKP. Umurnya berapa? Putranya siapa? Joko Ireng lah. Dra. Putuke sapa? Modal kaya kon. Sukses kau. Dra Cindra. Aduh ada yang tebak. Niku lho. Abae niku lho. Anu nyangoni. Abae nyangoni. Nang abae nyangoni. Jenderal bojone Mbak nggih. Lah. Salamu. Sik ora sama rebuti kendang. Salatullah. Cindra putune Dari sana nih. Oh. Cindra anaknya Pak bapakku jenenge Joko, orang mereka senangane ngurungi kanca. bapakku koyo Kayak Jenoko. ini kamu dagelan kudu jenenge Jenenge Mondang. bocahe Bentuknya Mendoza. mondel Mondang jadi ngompol. nah betul nah betul aku Parah botak. itu gak
begini lu boleh. Ayo disalami loh, disalami. Loh, Saya kata ya. Betul cycle, santai cycle. Saya kata Pak Bang. Oh jalur Pakmu. Ya lo, Pak, kamu. iya. Oh. Begini nek ono ben kamar. Wis kan bakal papat sudah enak. Nyapa kan? Nanti ada pilih ya. Iya, Fitrah hebat. Fitrah. Jadi ya apa? Dan apa dan urusannya motor kita. Pokoknya modal tuh misalnya karena aku udah tuh kata baru yo lagunya mana yo Manis, however, and manis. yo
iki ana apa kangene ngati. Yo, iki bapak iki. Sing nembak sinten? Oke. Yo, diaturke to langsung praktekan, Mas.
Oke, disambung ke kamarku dan gigi dan loro sambung re. Ya. Oh, tak tutup pelakon. Terima kasih juga. Matur suwun, sambung teh kali. Anakku pengen fotonya dan fotonya di belakangnya. Omas aku jamu. Yo, balik larang mana? Nyaketi, dereke dorong.